Gus Tambo mriku mboten nanging lagi sepindah. Kula kepanggih kalih jenengan. Jenengan menika sinten? Pan mijil sakutu. Diwano akewe. Aku Dipati Mertajaya. Saka Kaisar Mustika. Mertajaya saka negara Kaisar. Bali sapa kang dadi aran? Kena diwanohake aku Setyaji. Setyaji. Saka Ngabesah. saka kraton Ngabesah. Bener. Yogine kewani malang krik andepane ana ing sak tengahing pabarakan. Wis dadi sumpahku aku dadi senopati ora ing Ngabesah. Sapa wae sing geger ana ing Ngabesah bakal tak rangket tak suwane ana ing Ngabesah. Kamu tekamu ana ing Ngabesah. Cetok gawe geger ana ing Ngabesah. Rasa ngopi. Yen to kowe gak gelem bali bakal tak pundhel. Mung lama ing senopati. Aku salah sawijining sedulur lanang. Entuk rantuk aku berbadan mlebu kraton Ngabesah. Bakal malang kaya ondo. Ayo, rawe-rawe lantas. Malang-malang untuk Tuhan.